Halo investor sing dikasihi. Layanan analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Kita saranake kanggo nliti kabeh indikator perusahaan. Kita bakal nganalisa indikator utama perusahaan DraftKings ticker TINV. Review iki adhedhasar data ing 18 Mei 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan DraftKings kalebu subkategori. Leisure rates, 29 perusahaan jupuk bagian ing analisis lan iki cukup wakil. Kita bakal katon ing solusi final ing mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 8,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, minus 0,5 terms. Yen katon sacara wiyar, ing pasar saham minangka sakabehe. Kita bakal weruh sing asil rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,9 terms. Marang perusahaan minus 8,5 terms DraftKings Bandingake dinamika rega saham perusahaan DraftKings lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng DraftKings nuduhake dinamika minus 16,4%. Dibandingake karo dinamika rega kanggo subkategori 12,7%. Iki ora ateges apa-apa menawa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan DraftKings regane $32,82 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $196 miliar. DraftKings nuduhake 16,715% lan minangka salah sawijining perusahaan paling gedhe ing subkategori kasebut. Nilai buku perusahaan punika $0,84 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $56 miliar. DraftKings nuduhake 1,517%. Wis dibandingake enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani DraftKings ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 16,715%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 1,517%. Iki 91% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori minus 1 titik. Utang organisasi punika $1.857 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 221,1% saka ibu kutha perusahaan. Rating utang perusahaan, banget minus 2 poin. Rasio rega saham kanggo laba perusahaan yaiku 0. Rata-rata ing subkategori yaiku 39,5, sing luwih elek tinimbang rata-rata ing subkategori kasebut. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio pangentukan dibandingake karo perusahaan ing subkategori, banget minus 2 poin. Media Wiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $399 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $1.28.9 mayuta-yuta. Sing 223,3% luwih saka tingkat saiki. Taksiran pratandha saka proyek keuntungan mangsa dibandingake karo subkategori passable 0 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 6,6. Rata-rata kanggo subkategori punika 2,5, kang 164% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, minus 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi $5.000 mayuta-yuta.
Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki negatif kanggo perusahaan. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Wates dodolan -8%, karo rata-rata 6,3% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 14,2%. Taksiran untung dibandingake karo pratandha ing subkategori passable -0,5 terms. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 1,994%. Iki 738% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake ketidakseimbangan nilai pasar saham perusahaan. DraftKings Inc. tinimbang menyang revaluasi. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi padha karo $6.434.000. Dene kanggo subkategori yaiku $768.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 737,8%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Bati perusahaan saben pegawai $78,100. Rata-rata kanggo subkategori punika $19.05. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 302%. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori tolet -0,5 poin. Bagian saka dodolan saben karyawan individu saka organisasi punika $981.000. Ing subkategori $311.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 215%. Asesmen sales saben pegawai dibandingake tokoh subkategori passable -0,5 terms. Posisi cendak 5,8% dibandingake karo rata-rata subkategori 4,3%. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 57% kanggo perusahaan DraftKings Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 59%. Potensial, securities subkategori sing rega ing cara sing padha enggo bareng DraftKings Inc. Rega saham nyata perusahaan iku watara $36.89. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $53.39. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 45%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo kabeh wong. Link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi evaluasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis securities DraftKings Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan sel ing $36.9 saben saham. Pesenan kasebut dibuka amarga perusahaan kasebut duweni rating sing rada kurang. Valuasi perusahaan ditindakake kanthi nggunakake model penilaian indeks AKIM. Jupuk kauntungan disetel ing 31,56. Mandeg mundut disetel ing 42,24. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Kesepakatan bakal ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 17 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki.
Ticker MCRI iku pesenan tuku utama. Video kanggo urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho ditutup kanthi otomatis. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi Guru Markets.